Semar ki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampean ki arep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gayah dume lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhe angkrang sira tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mboyo sembodo. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses. Ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene susah tak cor kene susah tak nei toilet kabeh yo men telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar aku nek ngene iki ora wedi rusak-rusak terus. Iya iya wis ya wis ya wis. Aja ta ngene iki. Iya. Aku melek to. Lah yo engko gampang. Tanggung bengok-bengok sedelo wis teng rujuk ya menteng. Dirasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora, mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki ki Bali. Nun, saiki ki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glantang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponake sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa gong apa bahwa apa bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean ning ampuhing pusaka ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Iyo yo ponokawan Petruk prayogakno lho niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokawan Bagong Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iyo yo Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana ponokawan Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawa ana kabagyaning gesang kula. Iyo Bagong prayogakno. Nuni nggih, sampun mboten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk Kanthong Bala Padurarjo sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk, nuni nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ponokawan Bagong Padurarjo, sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana ponokawan, kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa, pangestuku tampanana. Bagong Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogano. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana. Nun nggih Bagong dalem Den. Selamat ta kamu. Pangestunipun wilujeng prayogano. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Petruk Bagong Padurarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya ponokawan prayogano. Ponokawan Petruk lan Bagong Padurarjo. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa prayogano ponokawan. Sampun mboten kirang mriki pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk Kanthong Bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura.
sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan nang ngersaning bendoro? Sampun marangaken matur sinuwun. Iya wis ndak keparengake, matur sembah nuwun. Namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ron kelopo apuran tambuk bila wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sopat duku sang noto menawi wonten cewek yang ngatur di agung bangak sami jar kula menika namung ponokawan kula menika namung batur kula menika namung kawulo bila menawi wonten duno dungkap kiranging toto kerami subuh situ langung gaunggu kula nyuwun bangak sami ora dadi ngopo ponokawan mono diage maturo Petro matur sembah nuwun. Estunipun ngantun sinuwun, sowan kula menika mboten saking bekajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ning kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika, bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya. Mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kali gareng kali Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeki apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak, eneng apa? Nek bapakku ndek pepinginan, nek bapakku ndek kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anakku duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Bareng kula matur kaya ngoten niku, bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya, Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kula wargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungso. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya, ponokawan. Aku momong mbahne Pandhawa. Wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa kuwi pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti cerabrang, supaya besok Pandhawa iki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi kata-tata Turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula Ngamarta jaman semono kondang negara ingkang panjang kunjung kalukengrat ing bab apa apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya ponokawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondang negara kebak katentreman, biyen kondang negara kebak karukunan. Ning saiki tontonen, kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus
gugu sak karepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-ngendi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwe-luwe mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Tru. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Mergo ana jarak ing antaraning kawula lan ratu gustine. Ratu gustine ora gelem nyaket kanang para kawula. Kawulane ora percaya karo ratu gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pas pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sewijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Yo Petruk nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Mergo nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sanan karo Dewa Uduka Pandhawa. Ning Semar, Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembadan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta kita nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kare bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Sadherenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrung-magrung, papan sing apik, papan sing becik, saka emas, mutiara, jamrut, hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak mat sinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ora ana rasa dia dineo, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing mboten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambimu di Pustaka Jamus Limasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Mergo Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Mergo kawula kuwi ora perlu dinaiki dhuwit, ora perlu dinaiki brana picis. Ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pengarepe niku mboten sah diweni napa-napa, pendenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Mergo wis rumangsa digateki karo ratu gustine. Mila sowan kula ngersanipun sinau Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayuhanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambimu di Pustaka Jamus Miang Jimat Limasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngarepe panuwun. Nek ora takoni alasane apa? Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti ming diatur rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Kang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye?
rasa kokian gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe Labuhan itu merap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budal dina iki. Iya, Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den. Yen pancen bapakmu mbutuhke probeya. Aja metu saka bapakmu. Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan wonten praja. Ngamarta Petro, matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang probeya, yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara werku Ndara sarujuk, Ndara Janaka matuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kemarang paduka tedhak dhateng Karangka Dempel minjang menapa? Menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karangka Dempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sodo. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewoh kaya rasaku bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, sinuwun Ndarawati? Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk wigatosipun. Wigatine tanoleh kejaba nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Mongko rawuhin luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karangka Dempel Petruk. Wo. Gom. Hah? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara werku Ndara wis cocok, Ndara Janaka wis matuk, Ndara Stembar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Arga ngapa e? Ndarawati ke taman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus miang jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nunggu Wibawa Laksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur ah. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kang. Ora iki meng genahke kok. Nek ora tak genake ndara rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok ter ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis peling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku meng arep takon karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka jamus kelima sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun pirsa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawu kula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske.
Nenek mboten mboten napa-napa. Kula nyuwun palilaipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu. Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datuloyo. Sira matur apa Bagawa? Namung atur keterangan. Iya. Maturo keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu. Niku diparingke sing gawe urip dateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon? Larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra Lenggasiniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetha nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngestina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa-menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegeblok. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndorowati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndorowati. Iya, Ponokawan Bagong, titising Sang Hyang Barisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, dhe ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten riki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan nuwun sewu rencang sampeyan. Mergo ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe mergo mung kepengin kedulungan derajat pangkat, mergo mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndorowati, digawa teng negara Ndorowati. Dinggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamar. Goleki Kresna Singgawa wis ora ana, mergo nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke. Benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar Semar niku karepe Pandhawa rawuh lima cacahe teng Karang Kedempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Ndorowati menggo tumbal wis to, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngaten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingi Sinuwun Ndorowati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong.
mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mang paringke Sinodrawati, napa apik mang paringke Bagong. Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mang paringke Kresna, nggih mang paringke Kresna. Nek apik mang paringke Bagong, nggih mang paringke Bagong. Ning ngene iku. Nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kajempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate mengargae rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka. Yakin niku, kula mboten gawe-gawe. Maring jajalanan sekertanik bawana iblis lanat. Eh, Bagong. Pono kawan, Bagong. Mudiar. Aku rasa ngomong karo kowe to rasa sok gawe masalah. Rasa sok gawe perkara. Loh. Pono kan, Bagong. Wonten dawa. Aku tak takon karo kowe gawe wangsul, tapi takon kowe dipertitis. Derajatmu yo apa? Derajatmu yo apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lah ya pono kawan. Kawan iki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedhi bal 27. Ing atase derajatmu iki wing batur kok dlangap-dlangap pucap mundur wiri kaya grojokan. Kowe wani nyes marang apa Ndoro mati, kowe adiku lanang. Tru. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapan e. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wonten, kula niku mung ngereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndorowati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Jane kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere. Kowe gedhi bal, kowe ki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet, kowe meno. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane sebacut wani ya sebacut nyemplung kali. Wes terus ya mengkari dodok. Lho. Kok mengkari dodok piye ora? Wes, samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten enten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggap salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak? Dume dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo, muni ya. Ombo, ombo cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresno karo adikku lanang. Tru? Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno kowe muni ngono iki tru, men aku marem tru. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jadane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing atase Semar Balon kayangan iki Semar iki
derajate apa jiwa aku tak takon. Semar ki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampean karo apa dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu e. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem lumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhe angkrang sira tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mboyo sembodo. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses. Ha? Karo tok janjen-janjen iki kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene sesuk tak cor, kene sesuk tak nai toilet. Kabeh yo men telek. Nek magang iki kaya janjine kaya doro kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar aku nek ngene iki, ora wedi rusak-rusak terus. Iya, iya wis, iya wis, iya. Aja ta elek iki. Iya. Aku ngelek to. Lah ya engko gampang. Tanggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk e weteng. Dirasa bengok-bengok ora. Mau mangan orang, mangan orang. Oh. Glepunge tok. Ya wis ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki ki Bali. Nun, saiki ki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang dindi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa gong apa bahwa apa bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean ning ampuhing pusaka ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, ampuh tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono. Ya jalu apa ya? Tokno, nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong, berarti aku dipestekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kan mundang boyok ngono? Dure bol. Dure bol jengkol mura. Cangkem ya. Wah. Eh ngono kok ora di karo Baladewa. Ora, kula mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelima ngendikaning sinuwun Prabu Duryudana. Puntadewa gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estokaken dawuhipun. Para persuan ing jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon nilik. Bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun layangan iki gablek apa? Mbok kon ngira karo cengele. Mbok kon ngira karo kahanane. Bapakmu iki wong mlarat kok bangun layangan iki. Ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok juruk ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat tukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Muruh. Amun Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Heeh.
Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piye sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapane kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe. Angka loro, lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ora. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku durung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kaya aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Bun. Iya, iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya, Mas. Wis ngene iki ra wedi lu sapa-sapa. Karemu piye? Kowe ngono iki aku kaya ngono. Karemu piye kowe ngono iki bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngono iki bapak wong sekeng gedhi bal 27, wong elek nyolok mripat. Tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora basani karo Bagong. Monggo kudu nek kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Ben pokoke kudu tak luweh seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do krep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe wae, Tru. Ambo. Kuwi ora donge kok dalane nerangke ora. Merga bapak ki gandrung. Karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat mah dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak iki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki di singetke nang Widara Kandang diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol, Bol. Boyo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asalmu lho bukane. Duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Amin. Lu tenan aku ora goro, ya Tru? Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani. Petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disantet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo, metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene bapane wong nanti. Metu Jawa, gelandang negara regane Adipati. Ayo, ayo, ayo. Loh, Gong.
kok balik meneh. Aku menyaut cagak kuwi mau apa? Sek mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin dak dikira kewengen iki wis setengah rolas ya, Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono ya. Prabu mboten nginten bilih kamuntranipun Praja Ngamarta tu munten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dene kok Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajenganipun para panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa kelilan ana kula medal Jawi. Ngemutaken dhateng kok Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih kok Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi, Koko Prabu sembah kula nderekaken jengkar paduka. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah bae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ing sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Garudha, Ndara Antasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sunan Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, kurang ngerti tata krama ing ngatasi batur kok wani karo bendoro. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumahmu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awak dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tua, mbelani karo wong tua, mbelani sinuwun Prabu Mandura kuwi dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak metuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Tru. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Mergo pustaka Jamus Klima Sada diasta Prabu Kresna. Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih. Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar meng mesem ning atine kloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe.
Ora iso mitruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mitruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwe becek mati mbakane kowe urip rasa ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Ana cara aku, Tru. Mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karunane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut, bayi wingi sore ta, Tru? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ya omong apa kau tak takon. Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, le sir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang, ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki ra mung telung perkara ta, Tru? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisra. Mati utama, matine wong labuh kebener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa. Mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat leboke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip. Sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi Martinez to. Mulai yo, tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro, iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh yo. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Kang. Nek mungsu anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye, Tatro? Lah nyatane aku nek mungsu anak-anak Pandhawa ndoronto sino ngantem aku pisan mudar le arek nglawan piye? Ngene wae. Saiki ngene. Ki kok nek ana anak Pandhawa Gatut kok copot-copot jopot sino tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Mun nek kira-kira arep matani karo kowe ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Lah kuwi senengane ngono kuwi kok ora. Ini ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kowe nang ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira antasena apa garuk kecepotor do tekan kene arep mateni kowe, kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah ya, wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong ni ya nyambut gawe. Ah ya kokean madang barang. Ah iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe engko nek ketemu sapa wae tak karono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajake, Tru. Ya. Tenan yo, Gong. Tenan aja kuwatir. Yo, wah seneng aku. Tinuto tilamun katututan. Lamun mangsa prawira tikdaya, prawira tikdaya. Makawi oglari rawang wang tot tot tot
tak takonane ngono kira-kira arep mati awake dhewe. Kowe tak jawil, siap rasa kuatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Doronto Seno. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjenengan kemono nyoto, kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhen. Ternyatanipun sampeyan niku bendoro kula mboten ajeng goro. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa, kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu ton ngerincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bongo, aja lakon dosa. Aku yang bakal mula soro karo kowe. Mula mapanu tak bondo tanganmu tak kerincung sikilmu dina iki Petro. Mangriyen to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa kowe abdi sing ora ngerti tata krama. Abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu Petro. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara itu aduh. Wetengku lara bandi. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak ndhuwur-ndhuwure barang iki terus. Siap lho Nino, siap-siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo. Ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing luput sing pundi perkara Petro ajeng mangboto bandanan Petro ajeng mlebokke pakunjaran mlebokke pakunjaran mboten napa-napa mboten. Neng kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku kula. Lho, sapa niki? Dhuwur niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku mergo Bagong bilani karo bapak. Lho, bilani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syaratnya Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Ning teng riku pun wonten Sinundarawati lan Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus klima sada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki dhuwur nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegeblok. Neng kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegeblok ngonten iku. Terus Sinun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan sukertane bawana kowe menungso ora tatanan. Bature kok wani wangsulan karo bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku panjen wonge ngeyel. Terus Sinun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe, bapakmu ki wong melarat, ming gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengle. Nun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku niku anak sing model piye? Nek ngoneke Petro ngoneke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelari bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak uneke, ya Ndara Sena. Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo di anak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek bapak Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa, mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak itung-itung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Tru. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel opo aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten niku lho, Piai Enom niku aja grusa-grusu ning dipetong. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Tru. Tipe padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Tru. Lumayan mari iki, Tru. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora, ora.
Wangri muni ono popo kok loro nek aman kok waras. Heeh ya, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike, gosike. Wis rampung masalahe kok disikat. Wis teluk kono, ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora ora. Iki ming tanganku ku mlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek jawil. Ning terus pipun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kulo rene seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten Kakang Garukoco Kakang Antorjo? Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukoco Kakang Antorjo ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku truk. Kok tencrekku to? Ora kene, ndungkrukne tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Rasa kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukoco, kowe aja mbales. Kowe manut wae. Ha tenan modar. Truk Garukoco niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wis dang kopi wis Gong wis Gong wis Gong ya wis ngungkune. Ngaten. Kulo nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nambani wong lara anu nguripke wong mati. Kuwi lha ampun ngono kok. Ono wae kok netel. Ah dhewe sing gawa malah ora wirawiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Gregone nek kepruke sirahe kene. Iki ora pasangan e. Oh, tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garukoco wedi karo kowe. Oh, siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangkriyen. Nek sampean ambles bumi terus kulo lek nyeluk pripun wong kulo ra iso ambles bumi kok. Bagong kon gendruk lemah ping telu. Oh nggih nggih, engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gendruk lemah ping telu. Oke, nek mung karo gendruk kok. Dang dang. Dune ning dune ora kuwi, kuwi ra gendruk lagu. Gendruk lemah ping telu. Oh ya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Nggih. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal lho, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwasne gedruk mempeng ora metu to, Rong? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nek iki terus karo kanca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biasa. Eh, ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Kayak dinten ini Ndoro Garukoco nak tekan kene takoni apa wigatine. Woi rasa wedi iku tak gedruke ping telu men Ndoro Antasena jedul. Yo. Totian Gatotkaca kinon mapak Arkasuta tekapira Kresna Parta manehar Ong Parta manehar saktine ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa kok rawuh mriki? Petruk. Nun. Aku tekan kene pancet goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Si Mandura ya. Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Ditawi dening Si Mandura, Gatotkaca, goleki ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali.
yen perlu sampurnakno Petruk wis wani ngino karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teko derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa? Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul benah awakmu. Nek mboten purun wangsul mapano. Apancat pun dak utak gembul dasmu dina iki Petruk. Ing Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe Netra kocak ngondar andir oh. Nun sewu Den pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget pangandika sampeyan sing keri dhewe niku tengati kula rasane kok lorone ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho Gus, niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Punta Dewa Ndara Werku Ndara-ndara Janaka Ndara Kelas Dewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo nggunakke Petruk, Petruk pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Kuwi ni wong tuwa ya. Lah iki wong tuwa. Kok malah istruk macet cerewet meneng kowe. Lah iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo mateni Petruk mak mateni. Lah sampeyan tak kokian gunem. Mang mateni mboten apa-apa, nggo mang potol sira kula. Mang potol Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampean tau tadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampean, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampean men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk? Mboten apa-apa. Mboten apa-apa mang mateni Petruk. Santai wae, Petruk, santai wae. Rasa ngrekoso ngrekoso ta. Suarane dinggu-dinggu sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi. Lho lho ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Engko mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng suwarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampean ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampean. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Mergo Prabu Pandhu simbah sampean niku arep ratu-ratu ning jagat ning tresna karo Petruk ora tau nyuarani karo Petruk Ndara. Yes. So. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis, Ndara? Ayo iso no ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek-jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya cet saya pucet saya pucet. Terus kelipat mabro, mabur. Ngambadir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Tong.
Ditimtul piye? Ditimtul kok ditimtul? Oh, ditimtul piye? Ditimtul kene aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gaya apa aku tak takon? Kowe mau ming nang burine terus ngayo tro ayo tro ming dolo pitok. Kowe genti nyambut gaya aku tak ngaso iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ilangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampo? Ampo. Putula e. Putula piye? Mbah Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya golek iwe kabeh. Masa? Heeh. Ula werna-werna, ula werna-werna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lari angon, ula welang, ula weling. Bandutan macan. Ober ula. Ula sendok sing paling entek-entekke, Go. Apa? Kowe gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe ae. Ngisore ketok yuban, gua mlekar kok kaya penak banget. Ngono nek wong goleki kowe, omong nek aku ra ono. Siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane terus ora sampe melu-melu, antar jo ketok takoni goleki Petro. Sampluki, sampluki, Gong. Bapak keperanggul munggu ngayudo kebapak bawatnya bentar omong kebapaknya munggu ngaloko Ndara Antarja yo Bagong. Aku sing tekan gini. Kowe gatosipun? Goleki Petro, kowe ngerti Petro apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ono. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku muni ora ono? Ora ono. Ngaku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petro ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petro, aku krungu tak kandhani. Wah, truk. Krungu e. Ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Koncotan. Koncotan iki kok omong-omongan. Koncotan iki biasane uyon-uyon. Wah, truk ngerti e. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Ngano liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Lagune ya radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petro nang ndi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Nek pun ketemu, Petro tak bondo. Nek Petro ora gelem, tak jiat. Nek Petro wani, tak pateni. Matane Petro. Yo. Eh. Ngopo dadak suluk barang? Yo men seniman e padake. Katriku mulung mangrempak ing baju. Magiri reru nang kono. Runang kono. Suluk ora petho kok.
sing penting wani. Petro tok penehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku wae, Jo. Lho. Kopi e jenengmu apa? Ontor, Jo. Dundang Jo ora gelem kon ngundang ontor ngono piye? Businé nggon endi? Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wae tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infus ke man Petro ki waras aku Petro diame-ame patine kowe ki duwe hati ora Jo Petro ki abdimu lho abdine Ndara Pandhawa kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro menungso apa kowe lho malah ngune-uneke karo aku tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok langsung gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unek karo aku tegese kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mulo terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tono ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jiri-jiri. Ulaku cendhek ning kendhele ra sama-sama. Ha. Piye? Ngerong mrana mrene ya. Sampe nae dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyo awakmu. Hargae mlonyo awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kok ora tetel tak kandhani. Kamu yang disembur. Kamu ngerti ora? Bagong iki anake sapa, Jo? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat iki janjane digdaya. Ming Semar iki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhakne dheke sekti. Ning anak-anake ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mau wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ning gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak dumek wis jugro kok. Segara tak dumek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok mung siji gunung loro tak dumek jugro kabeh. Bali meneh. Jugro ngiwa nengen kabeh. Segara tak dumek iso asat. Ana nyoba piye? Matno. Waspadano. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti smurup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nang Sulendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora ngguku. Hah? Paham ora ora ketep-ketip. Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, kisah iki dimatke. Tak cedhake ngene men cethot. Tengah-tengah epe-epe iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarjo meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kan wis ngeyel. Ndelok. Lho iki, Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Oh. Oh, salah. Ah! Oh!
entuk palu gedene semono kae. Nilai ngono perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono ngambil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cucuke ndase pragoto modar kalu. Gedhe abikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, Kong. Iso mati kok? Ya iso. Pragoto iki iso mati to? Iso, kaya iki menungso e. Waduh, mongko nggon pas. Mburi kene iki, Tru. Wah, gagar otak. Nang kengko nek nganti jangkepe metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe ora omong to, Tru? Kowe mbok ora meden-medeni to. Wong lan utuk meng liri. Liri apa? Wong saka kene krungu makrotak ngono kok. Kae iki mau ki watu, watu apa? Kowe senengane garem lu nek mati. Ora tanggung jawab lu. Wong perang kok mikir mati, mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Hei, Petro. Ponokan bangun orang minggu.